Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukabbiru ghairuhu min subhi yaumi arafata ila asri akhirit tasyriqi ba'da kulli sholati fardin aw naflin adain wa qada'in wa janazatin. Wa yukabbiru lan maca takbir ghairuhu sapa liyane wong kang haji le maca takbir min subhi yaumi arafata kawit saking subuhe dina Arafah tanggal 9 wulan Dzulhijjah ila asyri akhirit tasyriqi tumeka maring akhire dina tasyrik. Tasyrik niku 11, 12, 13 niku jenenge tasyrik. Berarti akhir tasyrik niku tanggal 13 asar. Dadi nek riyaya Idul Adha niku disunnahno kon maca takbir setiap ba'da salat mulai subuhe tanggal 9 wulan Dzulhijjah sampai asare tanggal 13 wulan Dzulhijjah. Ngono iku mau le maca takbir ba'da kulli sholati fardin. Ing dalem sakwuse saben-saben salat fardu. Au naflin utawa salat sunnah. Adain rupane salat ada, wa qada'in lan salat qada, wa janazatin lan salat janazah. Cek salate adaan, salat di dalam waktunya, cek salate qadaan, salat di luar waktunya, atau salat fardu utawa salat sunnah utawa salat janazah. Niku semua sing dilakukan antara subuhe dina Arafah tanggal 9 sampai asare akhir tasyrik tanggal 13 niku disunnahno setiap bar salat kon takbiran. Lah nek umpama bar salat delalah ulas 4 utawa bar salat dene lali kelingan wis rada suwe wa innasiya lan lamun lali sapa wong ya kabbara mongko maca takbir sapa wong idza tadzakkara nalikane eling sapa wong. Ketika dene pas bar salat kok lali maca takbir mongko berarti ya le maca takbir nek dekne pas eling. Tegese sunnahe maca takbir niku ditekankan sampai saking ditekankan aja nganti ditinggalkan walaupun lali engko nek wis wayah eling tetep dikon maca mergo ditekankan oleh syariat aja nganti ditinggalkan. Wa yukabbiru lan maca takbir sapa wong. Wa yukabbiru lan maca takbir sapa wong. Maca takbir liru yatin naami krana ningali raja kaya. Krana ningali raja kaya. Raja kaya niku napa le? Raja kaya niku kewan rumangkang sing sikile papat. Kewan rumangkang sing sikile papat niku cara Jawa le ngarani raja kaya. Nek cara Arabe sing dimaksud an-na'am utawa raja kaya niku hanya sebatas unta, sapi utawa kebo lan wedhus. Unta, sapi utawa kebo lan wedhus niku masuk kategori an-na'am. Kewan rumangkang sing sikile papat. Kucing ora raja kaya. Jare rumangkang iku brangkang tunggale sikile ya papat ora. Dadi sing jenenge raja kaya niku dalam definisi Arab niku namung unta, kebo utawa sapi atau wedhus niku diarani raja kaya. Lah ketika wayah napa jenenge wayah riyaya Idul Adha lho niku kok ndelok kewan rumangkang sing disebut definisi raja kaya cara Jawa monggo tetep disunnahno kon maca takbir fil ayyami ing dalem pira-pira dina fil ayyami ing dalem pira-pira dina al maklumati kang tertentu al maklumati kang tertentu
Apa iku dina sing tertentu? Wahia utawi ayyamil ma'lumat iku asyru Dzulhijjati iku tanggal 10 wulan Dzulhijjah. Iku tanggal 10 wulan Dzulhijjah. Walau syahidu lan lamun ningali tanggal sapa wong, sapa kaum. Walau syahidu lan lamun ningali tanggal sapa kaum. Le ningali tanggal qabla zawali ing dalem sadurunge lingsire srengenge. Biru iatil hilali sebab ningali metune hilal. Sebab ningali metune hilal. Al-lailata ing dalem bengi al-madiyata kang wis kliwat ya aktorna mongko muka kita utawa riyaya kita. Wa shallaina lan salat kita al-ida ing riyaya. Lah nek ningali berlingsir au ba'da zawali utawa ing dalem sause lingsir wis kadung lingsir srengenge lagi eling tanggal. Wa adalulan pindah sapa kaum qabla hurubi ing dalem sadurunge amblese srengenge ya fatat mongko telat apa salat id. Fatat mongko telat apa salat id. Watu qadha lan den qadhani apa salat. Au ba'dal ghurubi utawa le pindah pendirian niku ba'dal ghurubi ing dalem sause amblese srengenge ya suliyat mongko den salati apa id. Suliyat mongko den salati apa id minal ghadi saking wektu sesuk. Adaan kelawan ada itu tegese sholat di dalam waktunya. Lagi pumpung pembahasannya niku mengenai tentang sholat sunnah, mengenai tentang sholat sunnah. Lah iki jajal bahas beberapa persoalan sing terkait dengan sunnah. Pokoknya sing terkait dengan sunnah mawon. Tapi nggih, kula hanya membahas beberapa persoalan sing terkait niku saka beberapa pertanyaan sing rodok mirip utawa pantes dibahas. Nek sing boten nggih boten niki karena nek bahas kabeh pertanyaane jenengan tetep boten nyandak wektale. Lah niki sing terkait dengan tema dan materi rumiyin. Ngeten nek cara pembahasan sholat sunnah niku jane ngeten. Sholat riyaya niku kan beda kalih sholat Jumatan. Nek Jumatan niku khutbah dhisik lagi sholat Jumat. Lah nek riyaya niku sholat dhisik lagi khutbah. Nek Jumatan niku khutbah dhisik lagi sholat. Lah nek sholat riyaya niku sholat dhisik lagi khutbah. Pertanyaane ngene, kok umpama khutbah dhisik diwalik, khutbahe didhisikno terus lagi sholat, ngono iku hukume piye umpama terjadi seperti itu? Nek khutbah dhisik lagi sholat, ngono iku hukume piye? Niki kula mboten roh lho niki tenan napa mboten. Nek cara sampean kan kok ngathek-athek ya iso niki, ning mboten kok kula nuduh jenengan ngathek-athek. Kok maksudnya sampai gak ono sing ngelingno nek khutbah dhisik lagi sholat niku kan ketoke rada aneh. Mestine ya ono sing ngelingno iki nek riyaya sholat dhisik Pak lagi khutbah, ngono kan ya wong khutbahe suwe. Lah ini pertanyaane pripun hukume nek ana sholat riyaya ning dilakukan dengan khutbah dulu baru sholat? Ngoten niku cara hukume tidak sah. Alias tidak sah niku sing dihukumi tidak sah niku khutbahe. Maksudnya pripun niku? Ketika ana wong khutbah dhisik lagi sholat riyaya, monggo sak badane sholat riyaya tasih matlubus syar'i dikon khutbah. Tasih matlubus syar'i dikon khutbah. Lah khutbah sing sadurunge sudah dilakukan tadi niku menjadi mulghah atau nganggur cara Jawa. Iku nganggur. Jadi tak balen malih. Nek ana wong sholat riyaya niku beda kalih sholat Jumat. Nek sholat Jumatan niku khutbah dhisik lagi sholat,
Lah nek riyaya niku salat dhisik lagi khutbah, walian karo Jumatan. Lah pertanyaan jenengan, nek umpama khutbahe didhisikno, bar ngono kok lagi salat niku hukume piye? Niku hukume mboten sah. Ning jenengan pahami aja kok terus ora sah sak salate ngoten mboten. Niki tasih matlubus syar'i, disuprih oleh syariat. Engko nek dene bar salat tetap dianjurkan supaya khutbah. Lah khutbah sing sadurunge salat niku dihukumi mulghah. Keterangan itu wonten tenggene kitab Bujairami Khatib, juz kalih halaman 447. Kitab Bujairami Khatib juz kalih halaman 447. Niki namung bahas persoalan-persoalan sing terkait dengan nganu lho nggih, dengan sunnah lho niki. Terus urutane malih ngeten, nek niki kasus niki bener-bener kasus. Dadi ngeten. Wonten Pak Yai dikongkon ngimami salat riyaya. Saking panike mbok saking bingunge, panik karo bingung ketoke dulur lanang kandung niku. Saking panike mbok saking bingunge niku dilalah bar takbir niku langsung maca Fatihah lek banter. Ape dielingno ya piye? Ning nek salat riyaya niku bar takbir kan disunahno takbir malih. Sampai ping 7 di rakaat yang pertama, sing rakaat yang kedua kaping 5. Paham ngene iki nggih? Lah niku dilalok Pak Yaine niku bar takbiratul ihram langsung maca Fatihah lek banter. Terus gak ono sing ngelokno. Niki kasuse gak ono sing ngelokno. Sampai salam gak ono sing ngelokno. Pertanyaannya, sahkah salat riyaya yang dilakukan dengan cara demikian? Salate tetep sah. Salate sing koyok ngoten niku tetep sah. Lah terus carane piye sing apik dilokno ta ora? Sing apik jane ya dilokno nek kira-kira eling. Ning masalahe nek ndekne wis kadung nandangi maca Fatihah niku le maca takbir sunnah sak badane takbiratul ihram niku sampun kehilangan fadilah. Dadi jane nek iso ya dielingno. Nek iso. Nek durung terus piye? Nek wis kadung terus piye? Kadung tetep sah. Jadi pertanyaannya, sahkah sholat riyaya yang dilakukan dengan cara demikian? Jawabannya nek pertanyaannya sah dan tidak, jawabannya tetap sah. Jadi kok umpama ana sholat riyaya niku wau cara bahasane jenengan, mbah saking panike, mbah saking gugupe, mbah saking bingunge, mbah imam anyaran, mbah piye ning pokoke jelase wayah dikne ngimami sholat riyaya niku takbire mek pisan. Ning ketoke perkara gugup. Lah ngoten niku sahkah salat yang dilakukan dengan salat riyaya yang dilakukan dengan cara demikian? Nek pertanyaannya sah dan tidak, jawabannya tetap sah. Cetha nggih ngeten iki nggih. Dadi ora usah kakean kritisi ning sah. Lah nek cara dadi makmum piye? Dadi makmum yo anut ae jan. Wah bonus ora usah. Ngangkat malah cepet to. Terus pertanyaannya ngeten malih, niki kaitan kali sholat sunnah. Wonten tradisi sholat jamaah sholat tasbih selapan dino pisan. Wonten tradisi jamaah sholat tasbih selapan dino pisan. Le melakukan sholat tasbih niku malam Jumat tengah malam. Tak baleni, wonten tradisi melakukan sholat tasbih selapan dino pisan secara berjamaah. Le melakukan setiap malam Jumat tengah malam. Lah mergo tengah malam niku campur ngantuk-ngantuk. Karepem dhewe cek ngantuk, cek turu, wis pokoke campur ngantuk. Nggih. Terus pertanyaannya ngene. Sahkah sholat tasbih yang bacaan tasbihnya tidak dibaca genep? Genep itu maksudnya lawannya ganjil apa sesuai aturan?
bar Fatihah 10 bar maca subhanarabbiyal azim ping 10 apa pripun Mas? Genep jelas hitungane nggih, hitungane jangkep ngoten nggih. Aja genep jangkep. Sahkah sholat tasbih yang dilakukan hitungannya gak jangkep? Ngoten mawon pertanyaannya nggih, aja genep nggih. Sahkah sholat tasbih yang dilakukan hitungan tasbih gak jangkep? Jawabannya nek sah karo ora, jawabannya sah. Untuk ganjaran sholat tasbih ora, lah niki saking kula nek niki. Untuk ganjaran sholat tasbih ta ora? Ngoten niku nggih tetep untuk ganjarane sholat tasbih, cuman tidak sesempurna nek le maca tasbih jangkep sesuai aturan. Tak baleni malih pertanyaane. Ono tradisi sholat tasbih dilakukan selapan dino pisan, le melakukan malam Jumat tengah malam. Le melakukan roto-roto campur ngantuk-ngantuk. Terus banyak yang tasbihnya itu tidak dibaca genep. Jangkep wae aja genep nggih, jangkep. Sahkah sholat tasbih yang bacaan tasbihnya ora jangkep? Ngoten mawon pertanyaane. Jawabannya nek sah dan tidak, sholat tasbih niku senajan bacaan tasbihnya ora jangkep sesuai aturan niku tetep sah. Lah pertanyaannya tak ibu siji, untuk ganjarane sholat tasbih ora? Tetep untuk ganjarane sholat tasbih, cuman tidak sesempurna nek dilakukan tasbih dengan jangkep sesuai aturan. Keterangan itu ada dalam kitab I'anatul Thalibin juz setunggal halaman 301. I'anatul Thalibin juz setunggal halaman 301. Niki jarak pertanyaannya jenengan tak cukui sing kaitan dengan sunah-sunah saja. Terus pertanyaan berikutnya ngeten. Sholat duha niku sing luwih utama berapa? Ngeten nek urutane. Sholat duha niku paling sithik 2 rakaat, mboten 4 rakaat. Paling sithik 2 rakaat. Jenengan sholat duha niat 2 rakaat sah. Paling sithik 2 rakaat. Paling akeh 12 rakaat. Paling sithik 2 rakaat. Paling akeh 12 rakaat. Sampean lakoni 4 rakaat yo kena, 6 rakaat yo kena, 8 rakaat yo kena, 10 rakaat yo kena, 12 rakaat yo kena. Jadi sholat duha niku paling sithik 2 rakaat, paling akeh 12 rakaat. Lah nek pertanyaannya paling utama piro? Paling utama niku 8 rakaat. 8 rakaat iku luwih utama tinimbang nek mbok lakoni 10 rakaat apa 12 rakaat. Jadi nek pertanyaannya gini. Salat sunnah duha. Salat sunnah duha dilakoni 12 rakaat karo 8 rakaat iku utama sing ndi? Pamane pertanyaane ngono, pamane niki. Pertanyaane ngono, luwih utama sing 8 rakaat. Senajan kok umum nglakoni 12 rakaat ya sah, ganjarane ya gedhe, ning nek ditakoni utama sing ndi? Utama sing 8 rakaat daripada 12 rakaat. Jadi tak balik malih. Salat sunnah duha niku paling sithik 2 rakaat, paling akeh 12 rakaat. Jenengan lakoni 4 rakaat sah, 6 rakaat sah, 8 rakaat sah, 10 rakaat sah, 12 rakaat ya sah. Ning nek pertanyaane antara 8 rakaat karo 12 rakaat sing luwih utama sing ndi? Sing luwih utama 8 rakaat nek mbok bandingno jumlah rakaat yang lain. Mbok bandingna 2 ya tetep luwih utama 8. Mbok bandingno 4 apa 6 ya tetep luwih utama 8. Mbok bandingno sing 10 apa 12 tetep luwih utama 8. Sebab sesuai karo nas hadis. Sesuai karo nas hadis. Jadi salat duha 8 rakaat niku luwih utama tinimbang dilakukan 12 rakaat. Mergo sesuai kalih nas hadis. Keterangan itu ada dalam kitab Ismidul Ainain halaman 27.
Terus ngeten, pertanyaan berikutnya. Apa betul sholat tahajud itu harus dilakukan setelah tidur? Apa betul sholat tahajud itu harus dilakukan setelah tidur malam? Jawabannya nggih, menurut madhab Hanafi, madhab Syafi'i, dan madhab Hambali. Kula wangsuli, apa betul sholat tahajud itu harus dilakukan setelah tidur malam? Pertanyaannya ngoten. Apa betul sholat tahajud itu harus dilakukan setelah tidur malam? Nek pertanyaannya apa anane ngoten niku, jawabannya nggih. Nek menurut madhab Hanafi, madhab Syafi'i, dan madhab Hambali. Adapun menurut madhab Maliki, sholat tahajud itu tidak harus dilakukan setelah tidur malam. Sholat tahajud tidak harus dilakukan setelah tidur malam. Itu menurut madhab Maliki. Lalu menurut madhab Hanafi, madhab Syafi'i, dan madhab Hambali berkebalikan dari madhab Maliki, yaitu sholat tahajud hanya sah dilakukan setelah melakukan tidur malam. Nek pertanyaan ini nggih. Tahajud kalih qiyamul lail niku bedane napa? Lah nek ngoten nggih, malah karuan cetok. Ngeten lho. Seluruh ibadah yang dilakukan di malam hari niku jenenge qiyamul lail. Seluruh ibadah yang dilakukan di malam hari niku jenenge qiyamul lail. Jenengan salat ba'diyah isya, ngoten niku ya qiyamul lail. Jenengan bar salat isya wiridan niku jenenge ya qiyamul lail. Jenengan maca Quran jam 8 bengi qiyamul lail. Jenengan ngaji ngeten iki kan pun kiwat isya niki. Lah ngeten iki jenengan ngajine niki jenenge qiyamul lail. Lah kok jam 3 jenengan maca Quran apa jenengan maca subhanallah, subhanallah, subhanallah niku jenenge ya qiyamul lail. Dadi qiyamul lail niku ibadah berupa apapun yang dilakukan di waktu malam niku jenenge qiyamul lail. Cek rupa salat, cek rupa wiridan, cek maca Quran. Cek rupa salat, cek rupa ngaji, cek rupa wiridan, cek maca Quran. Pokoknya yang dilakukan di malam hari niku jenenge qiyamul lail. Lah nek tahajud napa? Tahajud niku salat yang dilakukan di malam hari dan setelah tidur malam niku jenenge lagi tahajud. Dadi nek ba'diyah isya tahajud ta mboten? Mboten. Nek maca Quran jam 12 bengi tahajud ta mboten? Mboten. Karena napa? Nek maca Quran niku masuk qiyamul lail, nek nak tahajud itu hanya sebatas salat. Salat yang dilakukan di malam hari dan setelah tidur malam iku jenenge tahajud. Artinya terus sampai iso ngarani ngene. Nek tahajud itu pasti qiyamul lail, lah nek qiyamul lail berarti tidak mesti tahajud, sebab wiridan yo qiyamul lail, maca Quran yo qiyamul lail, ngaji yo qiyamul lail. Ngoten lho. Dadi ngaji di malam hari niku qiyamul lail, maca Quran di malam hari qiyamul lail, wiridan di malam hari qiyamul lail. Lah qiyamul lail niku seluruh ibadah berupa apapun, cek rupa salat, rupa ngaji, rupa wiridan, rupa maca Quran dilakukan di malam hari berarti qiyamul lail. Nek tahajud itu hanya sholat yang dilakukan di malam hari dan setelah tidur malam niku jenenge tahajud. Berarti perbedaannya nek tahajud itu pasti nek tahajud itu pasti qiyamul lail, nek qiyamul lail mboten mesti tahajud. Jadi pertanyaannya ngeten. Benarkah, pertanyaannya jenengan ini, benarkah tahajud itu harus dilakukan setelah tidur malam? Jawabannya, nek pertanyaannya apa anane? Nggih, menurut mazhab Hanafi, Syafi'i, dan Hambali. Nek menurut mazhab Maliki, tahajud itu tidak harus dilakukan setelah tidur malam, asal dilakukan setelah lewatnya waktu isya, walaupun belum tidur malam, itu menurut mazhab Maliki sudah termasuk kategori tahajud. Itu terdapat dalam keterangan kitab Syarah
Khalil Al-Khurrasi, juz yang ke-10 halaman 207. Terus pertanyaannya malih niki ngeten. Niki rada nyimpang sithik. Salat niku nek bangsa 4 rakaat kan kena dijamak sekaligus qashar. Salat niku nek bangsa 4 rakaat kan kena dijamak sekaligus qashar. Niku mboten bangsa 4 rakaat bloko. Nek salat niku kena dijamak, kena diqashar. Jamak niku napa? Mengumpulkan 2 salat dilakukan dalam satu waktu, ngono ku jenenge jamak, dikumpulno. Nek le melakukan di waktu salat yang pertama jenenge jamak takdim, nek le melakukan di waktu salat yang kedua jenenge jamak takhir. Contone duhur karo asar mbok lakoni mbok kumpulno wektune dadi siji. Niku jenenge jamak. Nek jenengan lakukan di waktu duhur jenenge jamak takdim, nek duhur karo asar mbok lakukan di waktu asar jenenge jamak takhir. Lah salat niku ana sing ora jamak jenenge qashar. Qashar ku artine ngringkes. Lah nek ngringkes salat niku sing kena dilakukan hanya salat sing bangsa 4 rakaat, yaiku duhur, ngasar, lan isya. Nek salat bangsa 3 rakaat atau 4 rakaat ra kena diringkes. Artine salat iku kena mbok jamak tanpa qashar, yo kena mbok qashar tanpa jamak, yo kena mbok jamak sekaligus qashar nek pancen sudah memenuhi syarat. Nek qashar itu hanya khusus kepada salat-salat sing bangsa 4 rakaat. Nek jamak niku ora kudu salat sing bangsa 4 rakaat. 3 rakaat yo kena. Nek sekedar jamak bloko ora diqashar. Lah pertanyaane jenengan ngeten. Nek ana wong lara, terus larane iku nek dienggo ngodak ngadeg salat iki ya rekoso. Bolehkah ben ora kakean ngodak ngadeg ora kakean gerak terus salate dijamak? Pertanyaane dijamak mboten diqashar nggih. Pertanyaane dijamak. Duhur karo asar dilakukan waktu duhur ben ora usah salat-salat terus. Engko maghrib karo isya dilakukan waktu isya. Nek perkara lara apakah boleh menjamak salat? Jawabane ngeten nek cara teng kitab kula waca wau. Nek pancen larane iku wis sebanding kaya wong sing kena salat karo lungguh mergo ndekne rekoso ngadeg. Nek larane iku wis sebanding kena salat karo lungguh mergo gak iso ngadeg. Berarti lara sing kaya ngoten niku wis kena jamak salat. Tak baleni. Nek larane iku sebanding kaya lara sing wis kena salat karo lungguh ora iso ngadeg, monggo berarti salat sing kaya ngoten niku lara sing kaya ngoten niku pun kena jamak salat. Paham napa dereng niki? Niki masalah kaitan karo pertanyaan. Dadi ngeten. Wong sing lara apa kena jamak salat ben ora kakean salat-salat wae? Jawab ben ora kakean gerak-gerak salat wae. Jawabane boleh nek pancen larane tersebut wis sebanding karo lara sing kena salat karo lungguh mergo gak iso ngadeg. Boleh sing kaya ngoten niku. Keterangan itu ada dalam kitab I'anatut Thalibin juz kalih halaman 119. Bahkan ngene. Niki mboten ngajani macem-macem, niki maksudnya wong ngaji ku ben pinter. Wong nek ana kesibukan iku jamak salat iku kena. Kesibukan iku jamak salat kena. Ning mboten ngajari kurang ajar niki. Dengan syarat nek karena kesibukan iku tidak dilakukan terus-terusan. Dengan syarat nek le jamak itu karena kesibukan tidak dilakukan secara terus-terusan. Nek dilakukan secara terus-terusan fasik. Nek dilakukan secara terus-terusan hukumnya fasik. Jadi tak baleni. Bahkan ngene jamak salat ora perkara lara bloko. Wong karena ada kesibukan niku asline kena jamak salat dengan syarat tidak dilakukan secara terus-terusan. Nek terus-terusan fasik. Contone ngene. Sampean dadi nganten.
esok dirias. Esok dirias. Lah engko wong dirias kan ditembeli sampean. Sampean kan ditembeli to niku. Pertama dikai plamir sak senti. Bar ngoten terus jet. Bar jet lagi cat buko iku. Terus kita ayu kan mergo iku to. Lah sampean perkara di ngono napa to mikir ngene. Lah iku kena dhuwur piye lak nglothoki dhisik. Lah nglothoki jam-jaman sampean. Terus sholat duhur, bar sholat duhur kok ditembeli neh wong ape nampa tamu neh, diplamir neh. Bar diplamir kok ngasar sholat, lah iku rekoso neh. Makanya cara syariat nek sampean lagi entuk lakon ngono iku mang, dadi nganten ngoten niku wau perkara ditambali, ngoten niku salate dijamak mawon. Duhur karo asar dijamake cah pumbung. Duhur ku durung patek akeh tamu, lah engko nek asar akeh tamu, wis aku tak sholat duhur jamak karo asar pisan, bar ngono lagi ditembeli iku mang. Bar ditembeli ku ngasar ora usah sholat, wong sholate wis dilakukan waktu duhur. Maghrib ora usah pisan. Maghrib diniati jamak takhir. Engko nek bar tamu kira-kira setengah loro pajar tak klothokane lagi wudu, bar wudu terus sholat maghrib jamak takhir, isak jamak maghrib karo isak dijamak takhir. Lu berarti kan longgar sampean. Paham sing koyo ngoten niku? Syarate ora kena terus-terusan. Lah nek pertanyaane ngedros piye? Utawa ora ngedros. Nek kerja bangunan piye? Ora dijamak aku iso duruki bosku karo adukan no. Lah iku mang syarate. Nek karena kesibukan itu aslinya boleh. Dengan catatan apa wau? Tidak dilakukan secara terus-terusan. Nek dilakukan terus-terusan dadine fasik. Ngoten lho, niki hukum syariat. Dadi jane wong dadi nganten niku kena jamak takhir. Asar karo zuhur dikumpulno nang wektu zuhur. Jenenge jamak takdim. Engko maghrib karo isya dilakukan nang tengah malam apa jam 1 apa jam 2 apa setengah 3 dilakukan dengan cara jamak takhir. Boleh ndak apa-apa. Yo cek ngantene cek apa nih jenenge cek sing duwe omah sampean nampa tamu kan yo sibuk, misalkan sampean sing duwe gawe nampa tamu kan yo sibuk. Ya saking sibuke iku lho wong yo didandani ngono nyatane nek diklothok yo angel wong klothoke kan tetep nganggo alkohol barang ae ndak ae ditutal-tutul. Tap bensin ben klokop iku. Nggih wong kandele ngono kok ndak yo. Wis pokoke intine ngoten niku wae. Dadi jane sing kena jamak niku mboten trima perkara lara, ning ana kesibukan niku ya iso jamak salat dengan syarat tidak dilakukan secara terus-terusan. Keterangan itu ada dalam kitab Tarsyihul Mustafidin halaman 134. Nek sampean goleki nggone kitab I'anatut Thalibin niku ada pada juz 2 halaman 119. Kitab I'anatut Thalibin Syarah Fathul Mu'in niku juz yang kedua halaman 119. Sampun ganti kitab Al-Fatihah.